Kalau niku angger isu, angger rawan sore, dia sering darani srengenge ku panas, darani geni ku panas, darani banyu ku adem. Kadang kula duwe isin. Isin kula mbek pangeran lho iya wong darani banyu adem, darani srengenge panas kuwi ora ono sing gaji, tetep tak arani. Kok darani pangeran-pangerane ngenteni digaji. Swarga iku aku iki waras to. Jadi lah wong nek wis makome ngeten iki ngerti artine fattakuni ya ulil albab. Jadi fattakun naro ku yo ono, tapi seru fattakuni. Tapi umume wong ku seru fattakun naro mergo neraka juweruk nak dicemplungno iku cebloke ngenteni 70 tahun. Akhire ku wedi pol ben neraka. Wah, nek mlebu terus piye carane metu? Tapi piye-piye neraka iku makhluk. Ana sing gawe, ana sing ngelo. Mestine yo wedi sing ngelolae. Kowe mlebu neraka iku ngenteni dilebokno pangeran. Pangeran lan lebokno ya ora mlebu neraka iku kaya ana remote. Mestine wedi sing ngendhalekno remote iki sapa? Kok malah wedi neraka. Neraka ora ora apa-apa. Mbok nak minat kowe ya ora ora tapi ora apa-apa jenenge bareng. Lan kula niku ya ora wedi mlebu neraka. Neraka ya ora apa-apa ya kan. Ya bae ya ora kobong. Dene ya ora duwe ikhtiar target ya ora duwe.